kan jan pinter lek ngobong-ngobongi kan divalidasi ku Sri. Wapi yo. Enak. Jenenge iki Abaya Kanaya. Abaya jenenge untuk saya. Lho Abaya sak kudune ya. Pinter kan Sri? Pinter arek ketok nom. Lucu. Lah nek sik mama sama sing wis tuwek. Mane ku opo sih? Aku yang kesel. Apa sih? Lha kok orang sih sampean. Wis sama tulisane. Ya Allah. Tadi aku ada iki mulai sembayang bele terus ndelok tek sampean ya. Aja ngomong. Ini langsung sik nyusul Umi. Yo. Ayo. Lho si gawe rek wapi. Mandi rokok sampean. Lho nek ngarep dhewe wit ta. Ya Allah mulai maksudku. Oh nih yo ya kanaya iki. Modele iki lho ya. Ala-ala Mandarin. Ya mau tak delok apik ya. Untuk family lho kok enak gawe utuk-utuk kok enak kan sekane iku lho Mi. Sabrina anti UV. Dadi Mas yo engko awan-awan gak kisi gak ungkep yo tak mambu kelek. Kudu ngerek sono pancet. Ya wis ta. Itu nanti Men jarene men tapi arek lek wae ngene iki ngomongin men ya Mi. Padahal ya ora lho ya arek iku jan males beweling ya Allah. Tapi gak digawe apa panjenengan arek ku opo ya arek dimakno gak taunya. Astagfirullah. Mi sapiye ya opo aku urung ngincen sapiye sampean. Ayo mari ngono menisa mari iki mang mari salat delok. Wedhus wis seru ah. Ya Allah aku urung roh. Kaane ya mari wedhus tak tukokno. Wedhus manar cuwilik ngene cempe iki lho. Ya Allah. Ya ikhlas sama. Ya wis seneng aku Mi sing penting ki lho aku seneng. Iya. Ya tak Inayastor ya. Ngene iki piro regane Mi? Mek 155. Tapi lek sing big size sak padha pae itu nambah 10.000 1.5. Oh murah ya. Anjene tapi lek sak padha gendut kan kaini wakeh ngono lho ya Maya. Rek selak ketelatan rek ayo rek. Ayo ojo sampe nek mburi Mak.